Minta itu dipilah-pilah loh. Ada minta krono Allah, ada krono surga, ada krono pahala, ada karena dunia. Ini kanggo akhir-akhir ini kapan gak ini kurang manfaat nggo ya. Ada budu'ai wis. Awet wingi sampean diulangi ndonga, ndonga dan ndonga. Ndonga iku ana tata kramane. Sebab kuwi tak serepetno, tak selempitno. Supaya kaya apa carane supaya ndungane sampean ketampa. Ndungane padha karo SMS ring Gusti Allah. Padha karo nelpon Gusti Allah. Nek gak ngerti carane nelpon, gak ana nomere ketiwas hola halo ae. Halo. Halo, pegel halone. Gak sambung. Minahai ku setengah saking ada butuh ada butuh utaiki ku piro piro toto kromone ndungo ndungo iku ono toto kromone ono coro corone nek coro corone gak diterapno ya podoai lo saiki karo urusan dunyo. Nyupir motor ana cara-carane, kate carane ora diterapno ya gak sida nyupir motor. Gak mlaku montore, donga pun begitu. Iki semua hadis akeh lho, Cak, tapi nek kene tak pedhot gak usah rawine. Yen nek kitabe iki hadis akeh semuanya, tapi nek kene rawine gak usah ditulis, tak langsung no mung tak nyuwen-nyuweni. Besok ini sama pinter mungkin baru tahu lo ternyata podo karo sing diji bendesuk nganggone sing wis mahasiswa mahasiswa iku sama durung mahasiswa cilik-cilik iki wis pokok langsung roh karepe ae nyuwen-nyuweni iku nek atik hadisi atik rawine pitung dino nek atik sedino mari cek oleh akeh yo. Minahai ku setengah saya ada budu'a ayakuna yento ono pondungo yento ono opo ada budu'a ruknan dadi rukune wa ayakuna yento ono opo adab mau syartan dadi syarate wa ayakuna yento ono adab ghairu dalik iku liyane mengkono rukun syarate ndonga iku sadurunge ono syarat rukune syarat sing harus dilakoni sadurunge nek rukun sing dilakoni sak njerone syarate salat kelakuan sing harus dilakoni sadurunge salat rukune salat kelakuan sing harus dilakoni sak njerone salat nek syarate ndonga harus dilakoni sak durunge ndonga nek rukune ndonga harus dilakoni nalikane ndonga apa macam-macam syarat rukune ndonga waya utawi ada doa iku tajannubul haram ngedohi panganan ngedohi barang-barang haram filmak kali dalam panganane wal masyrobilan inumane wal malbasilan pakeane wal maksabilan penggaweane dadi nek iso jane sampean kepengin dungone mandi dijogo panganane aja panganan sing haram ngombene aja ngombe sing haram pakaian sing sampean nggo aja nganti hasil penggawean-penggawean haram pakaiane hasil mbucuki pake ngombene hasil korupsi bujat kabeh cah hasil-hasil kaya kaya mengkono iku biasae nek dipangan nek diombe nek dinggo ya bener katoke kasil tapi ndadekno tambah nakale tambah mbelinge kadang-kadang
dadi anak lho. Nua kali setengah mati gak kena dikandani. Lah kena apa? Hasil teko korupsi. Hasil teko mbujui. Sing paling berbahaya hasil teko nyusahno atine wong. Saiki nek ana pangan, hasil teko nyusahno atine wong dadakan dipangan dadi air mani. Bareng air mani dadi anak. Bareng dadi anak ya gak kena dikandani. Wong bahan bakune teko hasil nyusahno atine wong bisa anake nyusahno atine pakne, nyusahno atine mbokne berkepanjangan gak karu-karu. Lumayan nek nyusahno atine mbokne dhewe. Kadang-kadang nyusahno atine tanggane, nyusahno atine gurune. Di pondokno nek pondoke nyolongan nek pengen nyusahno wong. Kok niku lucu mesti di pondokno kok nyolongan he bahan bakune teko jagung colongan e mari nek ngono. Watakdimu amalin sholihin lan dhisikno kelakuan kang bagus nek sampean napa njaluk apa-apa ring Gusti Allah kelakuane ditata sing apik kelakuane supaya cek mandi dungane wal wudu lan wudu nek ape ndonga njaluk apa-apa cah wudu dhisik ndonga nganggo wudu karo gak wudu ora padha. Wudu iku suci rohaniae. Tapi nek najis itu kan urusan jasmaniae. Dadi wudu dhisik supaya dungane mandi. Wal wudu. Wa tanazzuf. Jare wong Jawa bebersih. Nek ape ndonga katoke sing resik zahir batine. Tapi tanda dhewe iku sing paling penting bersih jeroane. Ala koyo apa tanda dhewe sing mantep pikire. Ojo kok semrawut karepe. Mergo ndongae padha karo ape muter radio nene muter radio kudu gelombangnya persis. Sakjane podo kabeh cah wat tatahur lan bebersih podo wae wudu. Nek tatahur biasa urusan kalian adus. Ojo nganti keadaan junub, nek junub adus dhisik baru terus ndonga. Apa karepe dhewe? Junub durung adus. Allahumma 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 aja iso nyalahno lho. Durung adus Kang. Adus dhisik. Wudu dhisik dersi awake dhisik terus ndonga ring Gusti Allah. Wastiqbalul kiblati lan madhep kiblat. Nek iso nek sampean ndonga cah madhep kiblat, kiblate kene ngulon. Madhep kiblat ora padha lho karo madhep ora kiblat. Kejaba nek pas kumpulan no, kumpulan sama dadi mudin pas madhep ngetan teko madhep ngetan ae jare ngenteni balik kanan gerak aja ndek maneh banyak madhep ngetan kaya ngene madhep ngetan ndonga madhep ngetan gak usah madhep ngulon rono. Tapi nek ijen-ijen nek sampean ndonga supaya dungane cek tambah gelis ketompo madhep ngulon nek iso was salat sembahyang hajat dhisik. Nek iso sembahyang rong rakaat dhisik baru ndonga. Iku nek urusane penting. Sembahyang sunat rong rakaat, rakaat pertama maca kulyah, rakaat kedua maca kulhu, baru salam terus ndonga. Allahumma Allahumma. Iku nek urusane penting ya. Ane ndonga kecil-kecil gak usah salat dhisik, ndonga gedhe upamane urusan kepengin iso tuku sapi. Wah, sembahyang kajat dhisik. Wudu. Mari ku terus sembahyang madhep ngulon, salam moro langsung ndonga Allahumma Allahumma. Dungane macam-macam kaya sing diulangne iku lho. Iki nek urusan gedhe ya sembahyang hajat, salat sembahyang hajat, sembahyang jaluk jenis sembahyang kajat.
Apa mana nek sembahyang kajati kaya sing diulangno wingi. Macane kulo ping 100. Rakaat pertama 10. Rakaat kedua 20. Rakaat ketiga 30. Rakaat keempat 40. Ganep 10, 20, 30, 40, 100. Pas. Mariku terus salam ndonga. Ya Allah njaluk apa ngono. Nek iso cara Arab gak iso cara Jawa. Gusti Allah ngerti. Wal khafu ala rukabi lan sendek lu ana ing dengkule. Nek kapan donga iku sendek lu kaya wong ngaturaken sembah pangabekti ring jriyagane. Njaluk emang kerik ngene, njaluk ta apa? Aja nek njaluk Gusti Allah sendek lu. Yang ngrempo-ngrempo lho cah kaya ape njaluk. Tau ndelok ketoprak ta ndelok lodo apa ketoprak nek ono madhep ring gone raja ampe sendek lu cah. Ya kudu ngene iku lah modele kaya apa. Njaluk merek metingkrang ngene iku njaluk tapi nyaduk ngene iku. Gak apik. Iku arek sendek lu ono ing dengkule karo padha wong sing takiat awal begitulah. Untuk paling gak silo. Silo sosok toto kromo, tapi kadang-kadang ya sungkan ya nek ngarepe Gusti Allah kok silo. Ya sendeklu kaya wong takiat awal terus ndonga mbek ndiluk tapi eling sak durunge ndonga wasana ala Allah lan ngelem-ngelem marang Gusti Allah. Sak durunge ngelem Gusti Allah jare nek nggone undang-undang ndongane kan sak durunge Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah ngelem Gusti Allah. Awalane dalam kawitane wa akhiran pungkasane ape ndonga ngelem Gusti Allah dhisik maca alhamdulillahirabbil alamin. Wa akhiran pungkasane ya ngono mari ndonga ditutup ngelem Gusti Allah. Aja lali sadurunge ndonga kejaba ngelem Gusti Allah. Kaya tata cara donga sing diwaca saben dina wassalat ala nabi lan maca selawat marang kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam. Kadzalika khaliqa mengkono awalan lan akhiron. Aja lali lho sadurunge donga maca selawat dhisik ring kanjeng nabi. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin walhamdulillah baru njaluk. Iku ge bukake donga. Soale jarene nek siji ning hadis nek ana donga dibuka maca selawat, ditutup maca selawat, antara selawat loro mesti ketompo. Kate ana jolali nek ape njaluk apa-apa dibuka maca selawat dhisik ditutup maca selawat. Dibuka ngelem-ngelem Gusti Allah dhisik ditutup ngelem-ngelem Gusti Allah. Kaya biasa aja langsung moro-moro Allahumma la aja sik. Bismillahirrahmanirrahim dhisik selawat ngelem Gusti Allah baru Allahumma ya Allah kula nyuwun. Ikilah carane supaya donga cek mandi cek ketompo. Iku aja lali nek kapan sampean ape donga dibuka maca selawat dibuka ngelem Gusti Allah supaya dongane cek mandi. Rawahu Muslim nyeritakno yang hadis sapa Imam Muslim. An Ummi Hanik hadis diriwayatno saka Mbok Hanik. Qolat ngucap sapa Ummu Hanik qolat dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah la yasbikuha amalun utawi zikir la ilaha illallah iku la yasbik ora ana ora ana kang ngungkuli ya ing la ilaha illallah amalan apa kelakuan-kelakuan apik.
wala tatruk lan ora ninggal apa la ilaha illallah zamban ing dosa dosa. Kanjeng Nabi sing ngendika iki rawahu Ibnu Majah, hadis diriwayatno Ibnu Majah. Kanjeng Nabi ngendika zikir la ilaha illallah nek diniati kangge ndolek ganjaran gak ono kelakuan apik apa ae sing ganjaran iso ngumpuli la ilaha illallah. Kurang apa sampean sapa gak iso maca la ilaha illallah. So ngenteni mari sembahyang kesuwen. Mek mlaku mek turu. Wis ta karo kaadaan apa ae terus no maca la ilaha illallah asal gak mek ngising ae. Tapi la ilaha illallah nek digawe alat panglebur dosa luar biasa. Sakpira gedene dosa sing sampean lakoni nek sampean maca la ilaha illallah kanggo nglebur dosa, resik dosa sampean. Saengga besok gak usah diumbah nok neraka. Besok karep penak mlebu swarga muga dosane wis disepuro. Dirungokno ta, wong panciran, wong weru, rungokno iki dawuhe Kanjeng Nabi lho iki. Aja fanatik ren ide lah, ayo fanatik ren dawuhe Kanjeng Nabi. Wong dikandani gak dirungokno. Wong lamongan-lamongan iki kabeh lha Tuban ngrungokno kabeh tak akoni Tuban ngrungokno. Lamongan kebuanget tenan. No. Khusus lamongan lor, khusus sedayu lawas iki. Rungokno ta kupinge. Ayo. Anda ini gak percaya ini sedaya wetan lumayan. Ayo saya fanatik ini dawuhe Kanjeng Nabi, fanatik ndolek kelakuan api ana cu fanatik ini golongan-golongan sakliyane Islam buat apa itu ngare mbulet ngare mlebu neraka ape mati kakan cekro. Terusé dawuhe Kanjeng Nabi An Anas ibn Malik radhiyallahu an qala Anas qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Innallaha sak temening Gusti Allah. Iku layar do yektene ridho Allah anil abdi sanga kawula ayak kula yen temangan sapa abdu al akla ing sak panganan. Aw yasrob uta ngombe abdu asyur bateng sak ombenan fayahmat mongko maca alhamdulillah uta maca matmut banjur matur kasuwun cara gamane so abdu ing Allah alaiya ing atase akhlak Gusti Allah ku seneng banget ridho banget nek saman mari mangan sak puluhan upamane ngombe sak cegelokan upamane mari mangan mari ngombe sampean maca alhamdulillah matur kasuwun Gusti kula sampean paringi sak iso mangan matur kasuwun Gusti kula sampean paringi sak iso ngombe aja lali yo nek mari mangan mari ngombe maca alhamdulillah seneng banget Gusti Allah nek ana wong mari mangan mari ngombe terus gelem maca alhamdulillah. Lho kurang apa? Nek Gusti Allah seneng. Lho. Karek penake. Dzikir alhamdulillah iku apik-apike dzikir lho. Sampai Al-Qur'an dibuka dengan kata-kata alhamdulillahirabbil alamin. Fatihah yo. Pembukaan Al-Qur'an saking senenge Gusti Allah nek ana menungsa gelem zikir alhamdulillah. Es, ditaeni temenan.